Apa, Gom? Jeb. Jeb piye? Ngene lho. Kuwi rek begen ora jeb ora. Jem-jeman. Jem-jeman. Heeh. Nonton ngono iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjol boto. Aku wis ngerti nek arep gajol kok. Mula aku wis persiapan remo ya, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubah ngono nak saring kagoleki aluse. Mula gajol kok mental. Ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata sing jeneng gojek iki nek kokean ya ora apik nek kesithiken ya ora apik. Apa? Darah-darahmu para Pandhawa mlumpuk. Mumpluk. Darah Pandhawa do mumpluk kenapa, Pak? Mlumpuk dengkul mlocot. Ayo padha disebani tole. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan. Kurang ajar kowe. Wong tuwa kok ditapek raine. Aku tiri-tiri dagelane mau. Ora kena senengane. Ayo. Sangu gending. Sangu ya dhuwit, Pak, sangu kok gending. Gending nggo ngopo? Ora iso dijolke panganan ora. Ora sandat tak werna-werna. Ayo kek bawa. Aku sih jeneng wong mikir iki angel ya, Pak. Aku arep ngunekke gending nek kira-kira angel ndak? Wedi nek kancaku do rapal. Jajal unang-unang. Wah, saya gua raimu. Unang-unang opo? Seneni TV. Oh, ya ora ono. Gua sing apik ora. Janeng yaneng dalaka kadilanget Mambang pandepas lan maneka lintang toya kusuma yana sumawur Koko Prabu jumbukan lopeng sampun aturaken sakawit bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan nanging semanten bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Puntadewa kedah wonten pundi anggen kula ngupaya wujuding kanugrahan menika para wau Koko Prabu Yayi ingkang sekawit ingkang Raka Indrawati uga bingung kados pundi anggen kula badhe munjuk atur nasa Paduka Yayi Prabu jernyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhakaken kanugrahan nanging sakmengke sampun wonten atur ing badhe kula kunjakaken nasa Paduka Yayi Prabu Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen wis ana tandha-tandha sarta katrangan menyang papan dununge kanugrahan bakal tumiba gandeng Pandhawa wis komplit mula kaki sapa ing mbok dawuh supaya ngupaya marang kanugrahan mau. Werkudara sing sabar ya Yayi aja adreng. Penggalih Syadi mengko mundhak malah ora karo-karuan kahanane. Ya. Ora Yayi Prabu Darmakusuma, ora Yayi Werkudara, ora Yayi Janaka. Nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Badhe tinampi dening para Pandhawa. Inggih.
wondene sasmitaning jawata ing sampun kula tampi tumedhaking kanugrahan menika kala wau boten wonten sanes kejawi mapan wonten ing pertapan Kembang Sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore ing keparep Begawan Sabdawala ingkang saestu damel gegering jagat satemah kata para nalendra para raja nerpati para satriya brahmana ingkang samya sumuyup nungkul dados cantrikipun Begawan Sabdawala mila yayi atur kula ing mekaten menika kala wau katandha bilih dumawahing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau Prabu Yayi Prabu Permarare mangos swamya ngambrangan kati karnaning kasose yaneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo long lalu mangulati menawi itu mekaten menapa boten langkung prayogi samangke Mandhawa bidhal tumuju wonten ing pertapan Kembang Sore menika langkung prayogi monggo Yayi kula dherekaken Werkudara nggih ayo Yayi bebarengan budal marang pertapan Kembang Sore Arjuna aja nganti keri sawawi koko Prabu kula dherekaken Panakawan kula wonten wau oleh nyaut Ndara Krena le dangu ya cepet banget ya nek cekak-ceket kudu didukani monggo ndika tindak kula dherekaken sing dawuh aku nggih Semar anakmu aja ning kengkeri. Ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan Kembang Sore Panakawan. Semare koten prayitna semuriris.
numpang wangarono dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sagetar kene dungane engkong ler wuwu sing pene panca toking hayam wono sekawit paduka penemban paring dawuh sasampunipun giri gudhosake negaring Astina tumunten badhe kathah panggoda pangrencana anggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan Kembang Sore namung nuwun sewu penemban teka dumugi sapriki dening wonten tandha-tandha badhe dhatengipun mengsah ingkang sekinten boten sarujuk lenggahipun ngaran paduka penemban Sadawala sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane sok kapan kuwi aku ora iso mesthekke ning saya suwe aja saya kendho ning saya tata-tata merga ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan Kembang Sore iki ora kok saka karepku dhewe nanging pancen diutus dening para Jawata mbuh apa kapareping para dewa aku ora ngerti sing wigati aku wis nindakake marang dawuhing para Jawata mengko mundhak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane mekaten perempuan iki ora suwe meneh man ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane nek aku ora tatak tanggo-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sadawala man anu man miat langening kalanggawan aklar pandaan moncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga mulai ngaten keliranan kula jejagi wonten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapan Kembang Sore rasah kowe takon ngaso wae Raden Antasena mlebu pertapan Anoman mlebu pertapan menapa dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan Kembang Sore iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman niki ngestaken dawuh penemban utaman tata gatisraya indriyaksa sara maruta pawana bana samirana lan warayang wisikan magulingan lima pancen kepara nyata
yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang ngaran Begawan Sabdawala apa kowe? Dasar kepara nyata aku Begawan Sabdawala. Oh, lah dalah. Wewujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka 2 Petruk ingkang memba pandhita. Mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan. Lan kowe tak anggep peranganing wong Sukerta, aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala. Nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas. Ning nek ora keparenging Jawata, wis to, pesthekno. Mesti eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala. Kokop getihmu dina iki. Waduh, penembahan mati aku. Apa mbok anggap aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala kuwi ngetokke daya kadigdayan, ora kena Sabdawala kuwi ngetokke daya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pangayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh, mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan jaman ana lakon ana Kyai Dalang kang aran Dalang Kandhabuana. Kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning pepanggunganing wayang. Satemah Kyai Dalang Kandhabuana nalika semono nganti samaca rajah ingkang mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan Caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan Kembang Sore, apa kelakon tak sebut Caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuwandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Yatawarta saking kutha Sangkura kula yen namo dosa sang Sri tobat ora ngira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang Dandang Mangure ing atase mungsu pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa laing Bathara Kala piye ora sandadak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe Panakawan Petruk. Mula manut kowe dadi panganing para baju barat, panganing Bathara Kala. Tari Durga, iya dasar para nyata. Ing atase wong derajat ing Gedibal, pitulikir wong elek nyolok mripat kowe iki ming batur kok wani madheg Brahmana. Tobat. Tegese kowe kuwi nyuwira dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi batur, lah kok dadi kowe dadi Brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa, sing tanggo cagak wae apa, sing tanggo boyo piandel wae apa. Nuwun sewu Pandhi Betari. Sing tak klirokke sampeyan. Tobat, nglirokke aku dasar apa? Nadyan sampeyan ki mapan ning jagat dadi diwaning berkasaan jim setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nek Betari Durga kuwi dadi jangkeping para Jawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lair tok, ning paningal batin wengakna. Aja tok sawang wujude Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing glunging Sabdawala? Tobat pukul. Sewu karapatanipun ing ngabdi diagung maksama pukulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing
marang jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten Pukulun Durga, kula wonten maring adhawu. Para berkasaan jin setan ingkang padha mbok irit prapteng ana ing kembang sore gawanen Bali. Inggih saken dawuh. Ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana ing kembang sore luwih-luwih adeking Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi yang bakal matrafi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit Pukulun, nyuwun pamit. Pandya Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata kula kambah ngesra katite ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban kula ingkang abdi pun Puntadewa. Penemban kula ingkang abdi pun Kresna ing Darawati. Penemban kula pun Arjuna. Wah, Sang Tapa, aku Werkudara ing Jodipati. Lah piranganing para Pandhawa. Inggih, kula mekaten Penemban. Estining manasuwan sakadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madeg minangka cantrik pertapan ing kembang sore. Suwita marang Bagawan Sadawala kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita mboten arupi brana picis Mas Hargya tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdipun Puntadewa namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula badhe suwita dhateng paduka Penemban Sadawala. Semanten ugi mboten gesekan pengendhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segara yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestokake. Semanten ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Terus nek wis tak tampa sinuwun Darma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara. Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban mugi parenga paduka waloka bilih paduka minangka dados kelantaran tumedhak ing wahyu. Mugi parenga paduka sakmangke amaringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Penemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayahipun Darma Kusuma Penemban. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Ora nyono babar pisan. Jebul padha lantip panggrahitane para Pandhawa. Nadyan ulun ingkang ngamomong marang jagating Petruk ingkang ulun dawuh minangka dadi pandhita ing kembang sore. Nanging Pandhawa prapta ning pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggahing ulun nggone momong lan jagate Petruk. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan diagung pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan diagung pangaksami. Wenanggakeku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan kewayah nyuwun pangapunten. Ndoya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane Petruk. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Sayekti bakal matedhake kanugrahan ingkang nyaran wahyu kamulyan Pandhawa. Sira nampa wahyu kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ana ing Madyapada iki para Pandhawa.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun kanugrahan sampun tinampi ingkang wayah pun dharma sakatek nggih pukulun ngaturaken panuwun wenangake kula ngaturke panuwun pukulun kula ngaturaken panuwun aja kita ngluputake kelawan Petruk yekti Petruk ulun ingkang dawuh inggih pukulun unta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih Petruk ing atase mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan Petruk aku ngaturake panuwun sami-sami Petruk aku ngaturake panuwun ya Petruk sami-sami Petruk matur nuwun padha-padha anu sami-sami Petruk aku ngaturke panuwun nggih sami-sami den sami kula ora ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem lha kok bareng kula tangi niku wis nyandang cara dukun iya Petruk nggih napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan kula pengin dhuwit niku nek kertas iso dadi dhuwit lah mengono kuwi bagya wae iso ane ora nggo ngapusi bojone sampeyan ya tepung karo bagya barang ya wis ben ora apa-apa Petruk nggih Lah banjur Petruk ingkang nderekake para Panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak temu ndi? Ana ing kono. Mir. Wet. Kudus. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagong nek araku sajake kaya dem-deman. Wah, Petruk loro e. Heeh. Sapa ya, Petruk? Asing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Ah terus kae saka sapa? Kon rene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki meng Petruk gaweanku kok. Ayo, ayo. Jabut jenggotmu. Lho, ngampleng aku sing ngakon sapa? Nggih nderekaken Rama Semar iki lho, Rama Semar, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora ming gaweanku to. Lho, gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa to, Le? Iya ming tak gawe saka petelku apa, Pak? Petruk iki dipethele ampun ora jamak-jamak. Mbosok disah truk ora niyang ngono. Men. Rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngene Gong ra duwe. Aku duwe arep mung pethelne gleleng iki padake kerja bakti. Kancane ling ngeduk ngaupat lan ngopethel wis iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petruk wonten dawuh, "Mundura, bapakmu kon maju." Maju Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku ora maju ora mundur ki radong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan Panakawan Petruk. Nggih. Dene dina samengko Petruk wis bisa dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Syukur-syukur. Lho ya rame banget napa iki? Yayaji kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho Koko Prabu kok lenggah wonten mriki? Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun ini kaya Petruk. Leres menika Petruk. Ingkang dados lantaran tumedhaing kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu miwah Petruk dipun mong dening pukulun Sanghyang Padawenang. Wah, edian. Wah, iki menungsane iki.
Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bulunga. Dukune lho pukulan Sang Hyang Bathara Wenang lho mbiyen mandhirang mergo pukulan Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, setan lho Petro kok macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya ora diniat kaya ngono kok. Lho, ya munyuke sapa ucul tekan kene iki? Began Sabdawala wonten pundi? Ah, Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petro. Heeh. Ya nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa wis bantu karo aku. Ana acara apa iki ora rame banget iki? Lho, Petro kok ning kono? Nggih, Ndara. Ora dadi pendhita to. Wis pun badar pun rampung. Bapak kok ning kene? Yo, Petro dadi pendhita dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Wedian. Wahyu kamulyan. Wah, cabambung. Kandhani malah sajak maidu. Nggih muga-muga kamulyan sing ditapa dening para Pandhawa menika dayane saged damel mulya, damel tentrem, tuwin damel ayem kulawarganipun Mak Slamet ingkang sampun kepareng nuwari nadar dalu menika, Ndara.